Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Sampunilar Ananda Slamet bin Takmin, warga Kampung Tirang. Umur 9 tahun, nilar wau tonton jam sekawan kali doso. Senatipun badan dikubur jam 6:30 dalu meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal almarhum Bapak Takmin lan Ibu Ning. Mekaten moro lelayu, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temen ngapa? Yang lagi kelingan karo si Slamet. Iya mas, si Slamet meriangnya tambah karuan. Panasnya dur nemen. Wis dobati ya, panasnya orang mudun-mudun. Mau manene nembeng gawe nyabrang Slamet maring dokter. Tapi kenya kuwe wis telat. Dudu kuwe. Nyong lagi galingan karo Slamet. Waktu Slamet diganya midaning almarhum bapane. Waktu kuwe gara-gara nih, si Slamet nyeluk tuku layangan. Tapi dari bapaknya malah diganyam. Oleh ngomong, gua apa sih, Mat? Layangan. Mula kagunane. Domongi kayak ku ya, bocah. Nangis. Melayu mene. Karo nyelok di kawek na layangan. Mungkin Slamet ora gelem mangan. Nginum. Pokok kan satu durung ini duwe layangan. Akhirnya tak gawe kena layangan. Tapi kan sawise layangane dadi. Slamet malah ora gelem ngulukna layangan kuwi.
layangan gue mau dituduh-tuduh neto karo kanca-kancane. Maring dibae Slamet dituduh-tuduh na layangan gue tok karo kancane. Nanti kan bapaknya jengkelan. Soalnya Slamet kongkon ngaji, malah ora gelem mangkat. Ben waktu gaweane mung dituduh-tuduh na layangan gue tok. Yo ngarane piput, seneng mas. Iya ya Tia. Bocah pancen kadang lucu ya Ti. Ti. Itu mas. Kau durung pengen duwe anak. Dilat maning ke dewek tua. Tulipan mati. Mbuh kue kontuli. Panjang tuli. Anggir dewek koran duwe anak. Engko uripe dewek bakal ditinggal dewekan. Tulilah kak keturunan sih bisa dibanggakan laut. Angga yang mati tulis sih. Kok pat bojong mani? Mas, lah sampean den ngomong kaya kowe sih. Ngomong kaya seneng sing ora-ora. Nyong ngerti arae. Sampean kudu ngerti yo. Nyong ki ora kepengin duwe anak. Tuling korupe kaya dewek kaya kiye. Pokon kapiran, Mas. Angger kaya kita pada bae sampean pen ngubur anake dewek kok. Permisi. Matur sisi inten, Pak. Kami petugas sensus dari kantor kecamatan mau mendata keluarga ini untuk kebutuhan pilkada. Siapa, Ti? Tugas sensus, Mas. Monggo, Pak. Pinarak, Pak. Sudah. Monggo. Nama sampean siapa? Kanti, Pak. Nama lengkap? Kanti Sukanti. Tempat lahir. Terus saya tiang sepuku lo tak, kalau lahirnya teng Tampah. Tempat tanggal lahir. Oh, kalau lahirnya teng Tegal, tanggal 6 Mei tahun 70. Pekerjaannya? Kalau ngurusi griyo, Pak. Ibu rumah tangga maksudnya. Nggih. Nama suami sampean siapa? Turah. Nama lengkapnya? Turah Mawon. Tempat tanggal lahir? Tegal, tanggal 9 Oktober tahun 77, Pak. Terus pekerjaannya apa? Ngurusi pelelangan iku, Pak. Karyawan swasta maksudnya? Nggih. Terus ada siapa lagi di sini? Orang tua, anak, mantu? Mboten wonten mung kula kali bojone kula tok. Ya sudah, permisi. Sekedap, Pak. Pak. Nderek taken, Pak. Teng mriki kan sering didatang ya, Pak. Saben badhe wonten pilkada. Dijanjeni badhe diparingi listrik, badhe diparingi toya bersih wonten napa. Tapi ngantos sepriki mboten wonten jebabule padane. Iku pripun niku, Pak? Saya tidak tahu, itu bukan kerjaan saya. Banyune wis tekales. Wis, Pak.
Ya wes, sing hati-hati ya. Iya, Pak. Hati-hati, Gung. Ya. Kowe enggak harus rampung. Ya, kowe mene maning. Nggih, Pak. Mandi si banyu. Oke. Anggo sepatu ya kenal. Sepatunya kan nomornya pira? Cukup, Pak. Boten nate tumbas sepatu. Eh, Tur. Juragan Darsa mau ngomong. Kowan mulai saiki ora samari palelangan ya. Kowan, ge. Mulai saiki jaga balongan baik. Karo jaga kampung, ya. Bisa nih orang ngomong. Juragan Darso, mau pan mene langsung. Kau nang orang andel, kayak mana? Takon dewek, ya? Ya wis kan, subun. Ya. Nyong takon tani nang balongan bae. Gung. Dapat, gedean. Dan ini sebalik, Mas. Iya, Tik. Nyong Miki kas ketemu si Pak Ken. Pak Ken ngomong. Jadi Juragan Darso ngongkon nyong orosanya begawin yang pelelangan maning. Tapi ngongkon jagani tambak baik. Karo jagani kampung tirang. Tuli, nganti kapan, Mas? Ya mbuh, nganti kapan. Jadi ini tangko Juragan Darso pan mene dewet, pan jelas nak kabeh. Nyong kok mangan neng omah bae mesti tindak kono rosa gawe maring balongan. Iya, Mas. Geh, kon ta wong wadon, eh? Pegawaiane ya beres-beres omah, ngurus bocah, masak, temandang, nampani duit, mentang. Nyoh, nyoh. Pijar urus-urus pegawaiannya wong lanang, eh? Emangnya sampai ke putu nih Mardi ya, apa, he? Si orang nyebut gawe, duitnya emang mama, bro? Duitnya seha? Apa sih ini masak? Ya lah kan duitnya nggak tahu panan, ngerti? Gawainya cuma kurang mendem, tak? Eh? Untuk kutik nomor, turun bayarnya si laporan sampai ke main wadon, ngerti? Eling wis tua, anaknya si cilik. Wong lanang geget-geget, lah nggak tahu jawab, eh? Cangkem aja, dua berantai ya, gue, eh? Kon ke mesti ne eling, kon ke sapa? Eling, nyong ke sapa? Nyong ke sapa? Eling, tapi lebih banyak kita piling, tapi lebih. Wang lanang bisa ni cuma enam piling tak? Sabar, sabar. Waduh, nurut ke ruang lanang. Sabar, sabar, tenang dek. Tur, kon harus sama lu melu, eh? Dia urusan rumah tangga nyong. Semingkir, semingkir sih kan? Nyong tak semingkir. Tapi kon tenang tu, lihat dek. Sing tenang. Dileng anake kon keweden, dileng wong tuane pada tukaran. Iki bojone kon lagi meteng udah. Eh, ben sampean ki lagi tanggungan. Pateni benyong sing pateni yong. Wis. Pateni yong. Wis. Wong wadon lastrek. Wis. Wis atremu. Wis dah. Pateni benyong. Wis ro. Pateni yong, pateni. Wis. Eh. Pateni yong. Wis, mlebu. Mlebu. Su. Wane kon ya. Wis dah, lunga dek. Lunga dek. Su. Wong wadon angel lunga. Turane. Lunga, lunga. Pada sing hati-hati ya. Dora, eh kan serak ke temen kok. Is, sebenarnya kan bisa gawe kayak gini ya. Bisa ini orang didol baik, Dora. Nah, tembikin mawon pun kata sing rusak kan. Oh. Enggih. Kayak waktu balongan nih, pun ageng-ageng kan.
kulan ngajeng pun saged panen sing balongan teng kidul mriko. Nah, sing teng kulon mriko ya kinten-kinten kali wulan malilah gen pun saged panen. Ya syukurlah. Nggih. Kon butuh apa maning? Gue bantu pegawai nek kon nang balongan. Pun cekap sedoyo gen. Temenan. Temenan. Bojone kon piwin? Waras. Waras gen. Malah saniki tambah seneng. Soale saniki kula pun gampil dipadosi. Gen, kita harus ketemu sama warga yang lain gen. Iya, iya. Oke. Adung kon pancen ora butuh apa-apa maning. Nyong tak mubeng-mubeng tuh liat. Oh, nggih gen. Monggo. Eh, apa kon melu sisan bae? Enggak orang jongkok terus ngene. Niki dereng rampung sih gen. Wis gampang. Kau bisa diterus nangis, kok. Mari, kan. Wis, yuk, kakian. Sek-sek. Cepat. Nggih, kan. Dar. Andar. Nggih, juragan. Kono-kono. Pipin, wedhuse pada bergas apa? Nggih, saya juragan. Malah badhak kaji tahun niki make saged disaje sedoyo. Oh ya syukur. Ki ana sing paniti wedhus maning, kon ngangkir ngragati. Saged. Saged sinten? Pak Imam. Oh, Pak Imam bendahara koperasi. Ah ya bener. Kang, Pak Imam masih mau nit kambing kan? Masih, kan. Nasi. Ya, kon juga dewek langsung ya. Nggih, ngenjang-ngenjang kula pendet. Nggih. Kon butuh apa maning? Nggo ngragati pegawane kon ki. Sampun cekap juragan. Wis temenan. Nggih, saya itu sampun cekap. Ya wis ngono bae. Lamun kon butuh apa-apa maning, kandhepe karo nyong, aja sini-sini ya. Nggih. Lamun ora ketemu nyong, mari pakel atau siturah. Ya. Nggih. Nggih. Ya. Terus nuwun sregan, nuwun. Lis, Sulis. Nggih, Pak. Mbak kok lagi keturuk? Nggih. Oh. Nggih. Matur suwun nggih, Pak. Ah, ya. Genau sing kiyang ya. Nggih. Kelis. Anak buku. Anggo nulis. Ya. Nggih, matur suwun. Ya. Wis ya? Lis, kianan lho manyong Lis ngolawu ya. Matur suwun, Bu. Rum. Juragan Darso. Jadi kan, Nak? Lah, dereng wangsul kan? Teng pelelangan mboten wonten. Ada kan? Saya nggak lihat kan. Iya, kayak wong sering ujuk-ujuk hilang, ujuk-ujuk hilang. Apalagi ngocok ya? Gih, mau menawi kan? Awet minggu tak sama tak alingakan, yang awan kayaknya medamel. Malam buat titer, utak-utik nomor terus. Kulo badai babaran, rojingnya badai sekolah. Bapaknya malam mendem-mendeman tok kayak ae. Jalan kados nopo nih kalau kata kejobe. Nih anta, anak tangguan liane. Lurah, tolong ya, dipastikna adung keluarga negara kayak ayam kape. Iya. Lamun anak sing resulah secul baik, kon tambah gede baik. Langsung. Iya. Tapi nggak masalah gede, kanda karena. Iya. Atau sepakai. Iya. Kek, anggaran sumber yang maning, dikumpulah baik, ngonya tak undang dokter ya. Iya, Ken.
Ben nyong bae pasti nganter. Iya wis. Ya, tangi. Ya. Sepermu bangsat. Rai motor. Rai mu pandela ni bojone nyong sing duraka kae, eh? Pandela ni bojone nyong sing romil. Kan ngerti blak. Mau esok ya. Nyong lagi kepengin-kepengine. Medeteng sampai kaya cengkale bocah sunat. Dheweke malah gede-gede. Campongi maning. Dheweke ngongkol nyong nyambut gawe. Gara-gara nipi ketemu si Ila. Wedone Darso. Ketemu nekoro si Jadat. Lanange jagat. Ya hero. Belasan nak si Darso, bisa rapi sangat ceng. Masakan reang dek. Balik. Remo, Remo, Remo kek. Nyaman di kemaning dia so. Balik. Nyang ramen tempe ya. Kita yang pilih ini kan jeblang-jeblang itu menara rata. Rom! Rom, Rom! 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 Jadi kau maning ini nyong. Cik! Oh, Cik! Mas, nyong ya mau maring pasar ketemu karo bojone Darso mas di Ilah. Deweke nyeluk dibatiri belanja. Nyong malah ditokokna daster ke. Jare ta pentolan maring omahe dewek tapi ora kaur-kaur. Saman ngerti mas, saiki si Ilah. Ayune por. Awake singset. Kulite kuning, wis kaya kowe mambune wangi maning. Ayong ora pantes-pantes atan manjing pasar. Wong tak jaraki mlaku nang burine dheweke 5 meter. Bi mambune ora ilang-ilang, Mas. Padahal liwati bakul-bakul iwak. Tapi mambune semripi bae.
Iya wis. Engko kontak toko kenal lengawangi sing kaya kene ilah. Wangine wangi apa? Kembang apa buah? Ilah, lengawangi temar dia. Orang ngandel ya. Ter, nyong jaluk pengapurane ya, bukan wingin nyong ngomongnya delaweran, kejar-kejar ora karuan. Ora. Ya syukurlah, jadi ora pada kerungu kabeh ya. Ya kadang kala memang nyong iri karo Darso, wis oleh bojone ayu, ya. Wonge ora rewel, dunyane ya mambra-mambra. Ya jelas bae si Darso dadi anteng. Kan jebul bae si Darso kaya citing-citing kaya landasi. Padahal kon ngerti. Angger nang omah si Darso kaya kerupuk dikumbanyu, mlempem. Sih, bisane kon ngerti. Ilae dewek sing cerita maring nyong. Ki kon nganggo gula ora dak? Ora usah. Pahit bae. Yan den banger nyong bojone kaya ilah ya. Ya ora beda karo si Darso. Dadi wong meneng. Ter, konten dian bayarannya dian wis gede ya saya iki ya. Ya cukup baik. Cukup keprimen maksudnya. Oke, dinung tuli. Ya soalnya duitnya orang gak reka-reka. Iya ya ter. Nyong dewek. Kayung rada sekres. Sik ngapa? Lah kon kan ngerti yo ya. Nyong kerja wis welasan taun. Eh? Tapi hasilnya ya tetep samono. Eh? Welasan taun kenyong tetep dadi kuli terus. Mbok ya ada di mandor satitik mboran. Lah si pakel bocah sing mlebu wingi-wingi 3 taun wis dadi wong kepercayaane si Darso. Malah saiki dheweke kae nduwe omah magrong-magrong nang perumahan. Jerene wong-wong tah wong pakel sekolah. Tapi ya dudu kaya aku lah. Orang masalah sekolah apa orang sekolahnya dhuwur apa sekolahnya langsat duduk kayak kowe. Kowe sebabe kowe si Darso ki goblok, gelem dibodho pakel, gelem ditipu pakel. Maksudnya kon kepriben? Ya. Kon ngerti bela. Kae aturan-aturan kae sing gawe kowe pakel. Lah ana bati luwe ya mlebu nang sake paken. Adil kan ngerti. Sewa omah piye pira? Ngerti bleh.
jeraku tak kaya kue lumrah hodet. Wong dewek uripe ya nang dhuwur lemahe juragan Darso. Ya apa karepe kae sing gawe aturan no, pan motong pira. Si untung awak kedewek diwehi pegawaian dan juragan Darso. Untung keprimen. Mestine ke si Darso ke sing untung. Nyong dewek gelem nyambet gawe karo deweke. Coba anggar nyong karo konti ora gelem nyambet gawe wong-wong kabeh ora gelem nyambet gawe nang Darso. Terus deweke pan ngopeni sapa? Eh, tuyul kongon kerja. Ora bisa kaya aku. Jadi sing ngarani ki lemah ki lemah Darso sapa? Eh, kaya lemah Darso kaya nang anake. Aduh, kita lemah-lemah timbu loh. Dia kena pemerintah. Lah ke ujuk-ujuk. Wong tuane Darso ngecupi terus suwe-suwe. Ya kerasan duweni. Ketemu pirang perkara ku. Nganggo utak belah kaya ku. Eh? Lah semono kuwe, eh, si Pakel ki ngerti jaban jerone. Diputer di otak-atik sing dadekaken Darso kiye nurut jirut kaya kebo dicocok congore kae. Maning dibaya gelem. Bayi ini nang dikung. Sampun dikubur tuh ora, Pak. Kubur tuh ora. Nggih. Panggonan kia saiki dadi buangan mayit tok. Tur. Pisane dikubur. Kan mandi bersandi sit. Lah awang wis dadi batang. Mambune mebrang-brang-brang kaya kiye nang kudune dikubur. Oh. Komprimen. Pak, siapa yang pertama kali menemukan mayat bayi ini? Kulo, Pak. Maaf, Pak. Bisa tolong jelaskan kronologi penemuan mayat bayi ini? Iya, kayak ki, Mas. Ki mau, si Turah ki lagi melaku-melaku keliling kampung. Eh, deweke ambu-ambunen bacin. Terus digoleti. Jebul weru deweke kerambul-kerambul ki mayit bayi. Direuk dening deweke digawa mene dikubur. Benar ya? Hah? Bapak, kejadian seperti ini kan sering kali terjadi di kampung ini, Pak. Bagaimana upaya warga agar hal ini tidak terjadi kembali, Bapak? Upaya? Upaya keprimen. Sampean ka anggar takon maha-maha nemen sih, yuk. Ana takon upaya napa? Wong kaya kiki wis biasa neng kene. Ketemu mayit, direok, dikubur, wis. Hah? Teh. Oke, dilenggah. Polisi ya lodet-lodet mene. Muter-muter mene terus ya. Laka pengaruh apa-apa. Eh? Baik, terima kasih ya. Pak Turah. Kami akan memproses lebih lanjut. Maaf, sudah mengganggu waktu Anda. Yuk kita cek sana. Terima kasih, Pak. Sama-sama, Pak. Atas informasinya. Dan setelah patroli ini... Besok maning. Angger nemu apa-apa maning sing aneh maning. Laporan tuh, Tura. Aja kiri-kiri dikubur atau dibuang. Eben ana bukti dan eben ana sing diperiksa. Nggih, Kang. Kang. Nyuwun sewu, Kang. Kula nyuwun wekdal sekedhap. Oh, bisa. Nggih. Niki lho, Kang. Soal pedamelan niku lho. Pegawane kon kenapa? Niku lho, Kang. Damalan iku lho kan pancene namung mubeng-mubeng kampung mriki mawon, Kang. Nanging
Resikonya tambah. Agung. Maksud kulo, nek sakit, upah kulo ditambah malih kan? Oh, masalah upah. Okay. Masalah upah, kau nora usah khawatir. Nyong pan ngundak, nek orang kaya biasa nih. Okay, kan? Sementing, kau nyambet gawe ini sing tata. Ya? Okay. Okay, kan? Kulo kan pun nyambet gamel panjenengan pun lami kan? Oh, iya. Jenengan nggih sampun ngertos keluargane kula pripun nggih. Kan kan mumpung di sini kan. Sebaiknya kita periksa jalur pipa air yang kita bangun kan. Oh, bisa bisa bisa. Sebentar ya. Bapak, Ibu. Apa urusan dengan saya sudah selesai? Kalau sudah selesai, saya mohon izin mau keliling-keliling kampung. Kalau Bapak-bapak mau pergi, silakan. Kalau mau tinggal di sini, silakan. Kalau mau pergi nanti diantarkan oleh Turah. Ya. Turah, tolong Pak Tiri ya. Nggih. Itu Bos Jonjong. Bagaimana realisasi dari permajaan kampung? Kon lagi genau dari tukang lamun. Apakah reklamasi pantai itu jadi? Sejauh ini masih alot di dewan, Kang. Masih banyak pertimbangan dan tukar pendapat yang dipikirkan, Kang. Tur, dirambungna ya, pandigong esok. Iya kan. Ya wis, tar langsung ya. Iya. Kemarin kau, Dek. Iya. Dek, tolong dengan ebet. Iya. Dek. Anggur sepragat, kau kemarin kau, Dek ya. Keh, nangkana keh beras, pating pluntrah. Moh, nyong esyake pegawean. Nyong kan is ngomong, anggar wis pragat. Anggar wis pragat yang nyong sungkan. Keh. Mana lu ruang liane? Dak, kau lagi kenapa? Nyong ngongkon-kongon kue, orang go nyong, tapi anggo sekabehe, ngerti? Allah, wong beras paling-paling beras koredan, aja jakoi beras colongan maning. Dak, kau kena masalah apa sih? Masalah nyong ya karo kon. Kon ini karo nyong? Kon bangsat. Dek, keh. Kawan kue, SDP orang lulus. Nyong sarjana, aja dipadakna. Arti? Tapi nyong kan sorarane orang tau nyolong. Orang tau mbodoni wong pirang-pirang kaya remu. Dek, keh. Pengasane, nyong orang ngerti apa? Anggar kawan kue demenan karo si ilah. Perangasane ya kue, kon orang bocone anak bocone kon. Wis. Unyo. Kon yo krimu. Wis. Ora seneng gawa-gawa anak bocone nyong. Wis. Sunden. Dak, anggar kon ora seneng karo nyong. Kon oleh lunga mana? Asing adoh, meret selawase. Sika. Gimana, Kung? Nyong kiawi cilik brojol nang kene. Hah? Ndelepong yang nang kene saben dina. Bisa lenyong sing dikongon meret. Mestinya remu kaya si meret. Meret. Meret si kakene. Kongon si meret. Orang secara-cara uripe nyong kabeh. Pasuk dan. Pakset. Bonyok. Dek, kon mana tak sama wani mana, eh? Meret si ngadok. Cocote. Wistak. Remu. Wistak. Remu bel remu. Remu. Iben, Mbak. Iben, Mbak. Minyak, Liz. Dar,
kayaknya pan ngomong karo kon, tapi kon dinggo uteke, ya, dinggo sing temenanan, dipikir, eh, kon kan saben dina ya ngapaini weduse kan, ngadusi weduse, ngain pakan weduse, sampai buang tai mendile, kon ngerti bila, wedus kian ngerti dolar gane piran delang, terus kon oli bagian pira, loke, darso sing ngongkang-ngongkang to kaya kaya oli bagian kowe ta lumrah Hodak. Juragan Darso sing modali. Lumrah keprimen. Lumrah waduh ke. Angger ngomong ke Senak Boyo ketok. Ya ora lumrah. Lah kon kan kruwal-kruwal gedebak-gedebuk saben dina nang kandang wedhus, eh? Sampai wong-wong ki ngarani kon ki kandar wedhus. Yeh, Dad. Daripada kon ngomong ora genah kaya kowe. Ngomong alur ngidul langkah artine. Lu api kok nyambut gawe, Dad? Turu duit. Kudune kon kan jelas maning babaran. Kita nyong tukar pikir karo kon, endak kon melek, endak kon ora dibodoni terus-terusan dening si Pakel karo Darso. Kon ki wong waras, wis aja kegawe dadi wong ora waras. Hati-hati, Dad. Hati-hati. Hati-hati keprimen. Ki durung rampung ngomongnya. Hati-hati keprimen maksudnya. Sadulur, sadulur. Mana pada metu? Deh, mana marani? Si Jadak pan ngomong. Duit sing yang sampean ke mau oleh. Gue duduk pecingan cuma-cuma sekadar so. Duduk. Apa maning sodako apa infake Darso? Hah? Gue duit mau. Kue duit bagian sampean kabeh sebabe sampean kabeh nyambet gawe dadi kue upai ya ngerti belah tapi bisa nenang si Pakel ke diputer kaya-kaya nenyong sampean kabeh ki ngemis maring Darso asundian unyuk ke si Pakel. Pakel ke siapa sih? Pakel ke siapa ndelang? Wong endi? Hah? Bisa neka dheweke cawe-cawe uripe nyong sampean kabeh. Menangi pirang perkara dheweke. Asuwa. Pak Jedek, sampean mung ngiritok ndian. Sikah. Kon bocah cilik ngerti apa? Ora semelu-melu ngomong. Nguyuhe bedurung lempeng. Aja-aja kon kena akal-akalannya dening si Pakel kon. Balik mana, adus. Kon kenang apa? Mingsek-mingsek baik kaya kue. Anggerana masalah ki ngomong. Dadinya ngerti masalahnya apa. Ngomong, dileng. Ngomong apa? Mas, sampe ini demenan. Jare siapa? Siapa sih ngomong? Tur! Tur! Mentu ranu! Mentu! Remu kan rusak rumah tangga ini nyong ya bangsat nyong. Nyong kan isi ngomong. Kan orang secawe-cawe rumah tangga ini nyong. Bangsat kan. Asal ilang. Tenang dingin, Dek. Tenang. Dek. Eling, Dek. Eling. Orang sama lu. Nyong kan isi ngomong. Kan orang seturut campur keluarga ini nyong. So. Duduk nyong, Dek. Duduk nyong. So, Dek. Sup!
Mbak Sulis durung waras nemen priyangi ya, Ti. Jadi tang esuk ana dokter mene. Kamu sudah tahu loh gambar-gambar Sulis. Tuh. Sulis gue gambarnya pinter, Ti. Jadi orang mau pinter nulis toh. Gambar-gambarnya apik. Akhir-akhirnya gambar-gambarnya keluarga nih. Jadi anak papane, anak ibune, anak baik, anak bocah cilik wadon. Kato nemen angger, Sulis kewis kangen nemen karo keluarga ni ya. Kayak ngapa kangen nih Sulis maring keluarga nih bisa ngumpul maning ya. Ya mendingan setahun durung tau ketemu. Apa Sulis karo mbae manggon tuli nang kene ya, Ti? Dah, daripada kon bolak-balik mana sih, Ti? Lu ya apik anger Sulis manggon tuli nang kene karo mbae. Iya. Tuli endah omah kita mbah rame, Ti. Eh? Wiben. Ge, Mas. Wong nyong urip kaya kini gelem terima kaya. Urip kur cukup nggo wong loro antuk nyong nurut Mas karo sampean. Tapi kena ngger sampean penambahi uang maning nang omah kiye. Nyong sungkan ya. Molah soalnya ngger nyong karo sampean penlunga sing kampung kiye ta ya mbo. Sih, tungku lalunga ana pada. Lah wong sampean wis kepenak nang kene urip wis nyaman ya. Wis ayem. Nyong ki ora kepengin sampean kaya si jodoh kae. Uripe bendine sini masalah tok. Sampean kelingan beli ndelen. Kelingan beli. Waktu si jodoh kae durung duwe anak. Pan duwe kapal malah lagi bangun rumah napa ya. Tapi bareng duwe anak. Sampean weruh dhewe kok ya. Iye perkarane dudu soal duwe anak, Ti. Tuli kuwi terjedhek kok dudu nyong. Lo kan nyong dipadakna karo jodoh. Ya sejen lah. Iya sejen wonge. Tapi kan juragane kan pada, juragan Barso. Dad. Tur. Jaga sing temenanan kampung kie. Bakale panana rut gedean. Sabar remu. Darso, nyong karo nduwe masalah karo kon. Nyong butuhe si Pakel dilarak gawa menek. Manungsa kae pan marteni bojo karo anake nyong. Larak seki adepi si Jadag. Bentak adek tenggoke si Song. Eh, rongokna disit. Rongokna. Gurung karuan Pakel sing lakoni. Aja kiri-kiri nuduh. Kon sing kudu ning ngrungokna. Nyong kan wis welasan taun kerja karo kon, eh? Tapi ndi hasilnya? Omah benyong ora gableg, eh?
nyong wong melarat jirat gendong pejaratan. Apa kon iki mikir? Hah? Tapi bisane manik si pakel kon nyah. Kon ngerti apa masalah pakel? Lah kon kerjane kur utak-utik nomer, bedigasan, mendem, kerja pakrak ora. Pakel tangga go utek kok. Kowe tawong karena kon kia seneng karo si pakel. Jadi kon benak asih. Maring nyong karo si pakel, eh? Apa dume nyong karo sekolah apa primen? Meneng kon. Meneng. Remo sing kudune meneng. Hah? Gong. Digalung gak? Aja dikogoni wong compong. Remo bebangsat. Darso. Yeh, lemah kia dudu lemah keluargamu. Nyong kabeh ning kene iki dudu babu-babu neraimu. Hah? Rumangsamu nyong kabeh iki bakal mati apa angger lakeremu. Suk. Gong. Ngomong mari pakel. Mulai saiki ora sang ngirim apa-apa maning-maning kampung tirang. Tindek kabeh. Nggih, juragan. Sampeyan ki ora mikir wong liya. Darso karo pakel ki bisa gawe awake dhewe melarat kan sumur umur. Berarti boleh. Terus nasibnya kau pun coba capai men kok. Alah. Pikir. Buat teman nyacak di lenglen kayak ngapa? Tor. Kon ben belani nyong apa belani Darso karo pakel? Eh? Nyong ngerti. Kon ora pengen urip kayak gini terus so ya? Eh? Kon ngerti apa maring urip penyong dek? Eh? Siapa sing petintang petinting, Len? Siapa sebenarnya sing pengin disubya-subya? Juragan Darso? Apa kawan? Kawan nang ngerti udah. Sing urip nang kampung kia duduk kawan tok. Angger mikir juragan Darso ora terima karo kelakuane kon. Terus juragan Darso nutup kampung kia. Uripe kawan. Nyong. Karo uripe wong kene kabeh. Paling kepriben, Den. Eh? Rongokna ya, Den. Kauan saiki cepet-cepet ngerampungna masalah kie. Dewe kan baik. Rosa ngecek-ngecek wong liya. Dan ini kie.
Tik, nyantar nyebrang tuli ya, Tik. Tik. Eh, Priben, Priben. Nyantar nyebrang tuli. Si apa, Mas? Si Jadek mengi ora bali. Ya wis, Mas. Hati-hati ya, Mas ya. Iya. Enggak awan lah, nunggu mau ya, Mas. Iya, nunggu mah. Oh iya, Mas. Mas, dari ini ya? Aku sih, warpo. Tawau-awau. Ini ya, mas-mamu ini. Dahar maling ya? Makanya si warpo, sayang. Dahar maling. Mas, aku malah nolak. Makanya aku warpo nolak. Aku masih gede pesannya. Lu gue makan si warpo, ya? Cik! Segala dipangan no, ditelung nabuai kayak kue, dipangan secul buat apa? Biar orang masuk angin no, ya, mangan, mangan, pucuk angin temen gue mangan sih, kaya mangan. Kon gung. Ku wis disi solare.
Gung. Mana Gung? Mana? Rom? Eh, Tur, kenapa Tur? Si Jadak nang buen. Si, pun mesak kok nyolong? Ora, mengikas gelut karo pakel. Dadi dapat dabai arime, si Jadak dilepok natuli nang buen. Tapi ora apa-apa, Kak. Seneng amun mesak kae. Wis ora-ora luru duit, ana si makani nang kana. Ya wes Rom, nyong tak balik tuli ya. Kotor, jelek. Ti, nyong titip Uma ya. Ya wis, hati-hati ya, Rom. Ya. Suun ya, Ti. Iyo. Iyo. Bisa nih bojone nyong kalunga ora payan ora apa ya tuh. Apa nyong keliru? Ya nyong sing rumangsane nganti seprene iki nyong durung bisa gawe senenge Roji. Durung bisa gawe bungae atine Roji. Durung kelakon ngejak Roji jalan-jalan. Durung kelakon ngejak Roji piknik. Ya kepriben maning wong bayaran saben dina ya samono-samono neto. Kerja welasan taun bayarane kur cukup ngumbaduk tok.
telat maning kaya si jabang bayi mbrojol. Mbunyong bakal lakon nemoni dheweke seneng apa ora. Padahal nyong kur njaluk hake nyong to. Tapi bisa si pakel ki gawe susah nemen kaya ki. Apa nyong keliru tur? Dian ta waktu kia seki kaya bocah lagi seneng-seneng rasa bunga rumangsa bisa menang. Perkarane dudu menang kalah, Dad. Tapi carane pake luwih disenengi. Cara mbodoni wong, karo cara nyolong. Ayo kue. Bles? Ya? Yeah. Ya? Yeah. Matur suwun ya, Pak. Ya. Yeah. Mbah, dina kia dokternya orang bisa teka. Orang papa, orang dokter kan dan wedus. Ya wis, nyong tak balik dulu ya. Les, yeah. Nyong tak balik dulu ya. Iya yeah, Pak. Hati-hati. Mbah, maaf dulu Mbah. Allah. Iya karena kowe mama. Karena... Aku wis warek Mbah Bas, maaf. Mbah turung mangan. Thank you.
dewa pegunungan saya gitu. Kenapa sih mas? Kebitakan itu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampunilar Bapak Jadak bin Sayan, warga Kampung Tirang umur 50 tahun, nilar wau enjang jam itu. Jenazipun badhe dikubur jam ketunggal awan meniki teng kuburan Kampung Tirang. Keluarga ingkang ditinggal, Ibu Rum lan Ananda Roji. Makaten moro lelayu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.